aku gelem dadi bojomu. Aku syarat apa? Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Bebanane saguh. Saguh. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora, kok oleh dibantu. Kowe saguh apa ora? Saya yo lempoh yo, Bang. Mengosos. Ayo minggir, jalur tanah, minggir. Apa? Keplok bahagia. Karo Bahagia. gede-gede. Sik diwasne iki apane to? Ya mbah mau tak video, bar iki tak upload ya. Tak delok. Sedaka. Jarene bojone ngomah ra ono. Aja iki anu urung gaduk kuping lho iki omongane wong tua-tua. Wong tua-tua. Tua cili. Ya ini ada. Engko saya iki sekalian. Iya. Ini ada dari Pak Suroso. Nah, ini ada untuk ojoran ngindek-ngindek toh. Untuk Kok kayaknya rahasia men to apa to wi? untuk ini grup PSS. Apa itu? Pasukan Sinden 150 cm ya. Ada ada Mbak Agnes, ada Anting Lambang saya, ada Oriza. Nyuwun iki anten jatil opo sing dijatilke iki? Madiun Ngawi dijatilke. Po iso po? Madiun Ngawi jatilke. Oke, bisa. Oke. Apa aja kalau udah ada sawer itu bisa, apa aja, oke? Oke, kita sambut ke depan Mbak Anting Lambang sih, Mbak Oriza. Mari, moga-moga. Ya, monggo Bu, alah. Ibu, ayo, tak jemput. Ayo ne, yeuh lah. Monggo Bu. Oh Pak Suroso, monggo Pak. Monggo ngibing Pak, joget Pak, sarang-sarang Pak. Biar seru, ini kapan lagi Pak bertemu dengan Monggo. artis-artis PSS yang terkenal di... Monggo Pak. Oh ya nanti pas udah mulai asik boleh naik ya Pak. Ini belum asik, nanti pemanasan dulu. Kalau mulai asik boleh naik ya. Cuma di sini loh Pak ada PSS itu ya, Sinden 150 cm. Iya, disenggol gelundung. Apa? Disenggol gelundung. Senggol gelundung. Kau. Ayo Mbak Anteng, Mbak Arisa, monggo. Iya. Yuk, Monggo langsung sini sayang Madiun rombongan Ngawi tuh, kanca-kanca. alah. Yuk. bahagia ngono lho. Kowe Jajane kutah. Urung-urung wis numplek kene apa-apa, urung-urung wis merem ya to. Jane aku ki ora termasuk TSS lho. PSS. Apa PSS? PPS, Pak. Pasukan Sinden 150. Aku lho 153. Dari Lah kan 150 nganggo kuwi. 150 to, tetep 150 kan. Lah Bupras 149. Lah berarti kowe di bawah, di bawah 150 kurang siji. Pokoke neng pokok iki ya tau ngukur Bupras to, Ting. Ketoke ya. Untuk panjang dan lebar seperti itu sakmono. Kira-kira. Aku piro aku? Waduh. Iki sing iso Angel iki. Angel iki. Iki pertimbangan angel iki. Iki sing iso Dewan Juri Yoga. 45. Ki apa to iki? Ora ngerti aku. Nggih. Napa niki wau Madiun Ngawi? Madiun Ngawi di nganu.
Napa Mas? Jadil. Napa sakit ya? Kandani. Ora aku metako. Apa iso? Yo. Lho Mas Keswiri marah-marah ae yo. Enggak pareng ngono kuwi. Yo. Ayo Teng. Ya ya. Yen aku kangen. Jawabane iki kangen sapa ngono kuwi. Beni ya. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak los fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku yen aku duwe pacar anake patukiran bakal lemper ana ing pinggir ratan. Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku sembono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjiku.
ampun. Mas Gading, terima kasih sekali. Masya Allah. Masya Allah. Gimana Mas Gading pendapatnya? Wah. Gimana? Iku gocekan debok aku. Mergane- Goyak iki. Oh, sing goyak apa nih? Pendopone iki. Pendopone to. Wong telu ae iso menghoyakan, sekarang ya gede-gede. Hah? Sanggule wo. Oke, selanjutnya masih ada Mbak Oriza dulu. Ini yang dari Hong Kong masih menyimak ternyata Mbak Ami. Tadi masih utang lagu Langgam Rengu. Ki mau bar serang-serang kita lamat-lamat lagi agak pendinginan dulu ya. Rengu, bayi cokean aja ya nggak apa-apa boleh. Mesake konco-konco nek dipleter terus Pak. Waduh. Tenaganya ya. Gentenan Mas Keswan ben nyambut gawe ngono ya. Ya Mbak Ariza boleh ke depan langgamnya Rengu ini mat-matan aja. Dari siapa Mbak? Dari Mbak Ami di Hong Kong. Mbak Ami ya di masih Hong Kong. menyimak. Ya matur nuwun. Nek kira-kira nonton ke Hong Kong ki kok terus ning live ngono kuwi basane dadi melu basa kono ora ya? Translate. Nggih. Oh, Langsung mengartikan. iso ana suarane basa Cina ngono ya. Iso Oh, ya toh. ketoke. Ya mungkin, tapi nek kemungkinane nganggo subtitle. Tulisannya Ya. nama. Subtitle ngono, mosok jeneng wong ngerti-ngerti adene ngono. Nah, ya sapa ngerti ngono kuwi. Kenceng Apik lho. ngono kuwi terus ya ora mungkin toh. Apik kuwi. Yo, Mbak Irisa ya. Ya, langsung Iki rengu kira-kira ning kono bentuke kaya ngopo ya? Nah. Heeh. Tang ceng ceng Langsung Mbak ceng Elisa. ceng. Oh, langsung aja, Ya, yang langsung, mat-matan ya, aja monggo. Mbak. Nggih.
Nuwun. Matur suwun Mbak Oriza Widyasari sampun minangkani wis komplit sing dari Hongkong udah semua. Iya. Nah sekarang gilirane sing SSP. Giliran SSP, mau PSS toh? Saiki SSP. Sesepuh. Sesepuh ya. Ini kita akan tampilkan ke muka. Wonten ngajengan menika wonten Ibu Prastiwi Rahayu, lajeng wonten Mbak Wahyu Krisnawati, lajeng wonten Mbak Neti Sulandari. Monggo. Paringi spot kanca-kanca. Ibu Prastiwi nyuwun berkahipun Bu. Kaya wong bingung. Waduh. Pripun Pak, ulangi lagi Pak, mohon ke atas panggung Pak. Ini supaya disaksikan oleh yang streaming maupun yang di sini. Ya. Menika mengke tahun ngajeng ulang tahun PKW Klasik wonten lokasi Jepara. Nuwun donga pangestunipun mugi paringin sehat lan panjang yuswa. Amin. Matur mawon matur sembah nuwun. Amin, matur nuwun Pak. Dalem ibu nika lho Mbak Elsa. Oh nggih, matur suwun Bu. Tanggal berapa Pak? 5 November do dibunderi ra. Mbak Tatin bunderi Mbak. Aku ya tak bunderi kok saiki lho. Ayo kita biar bisa gayeng seperti ini lagi. Oke, ini ada pamundutan saking Ibu Samijah. Leres nggih? Bu Samijah menika sampun memberikan tali asih menika nyuwun lagu ingkang gampil mawon Lali Janjine. Mangga. Silahkan menonton Mas Gading. Iya. Udah siap ini, tak jereng ini. Weh, kok dikaya ngono ke? Iya. Yo, monggo.
Jos tenan. SSP hanyalah label, tapi semangat tetap muda. Iya. Toh ganjel toh. Wih, so ganjel barang ya Bu Prasi. Nah, iya. Pripun Bu, mau ganjelnya pripun Bu? Tok ganjel niku cobi Bu, tok ganjel kaya ngapa mau? Piye carane ganjel? Lah yo mau. Mau kae lho. Tok ganjel. Oh, Ganjel ngaten niku Bu. Oh. Kayane kok wangun ngono lho nek Bu Pras. Heeh. Ah iya nek ora diganjel ora tekan nih kaya. Heeh toh? Iya toh? Niki nek wonten ganjele ketoke iso ganjel ya Bu. Oh, Pak wonten ganjele mboten Pak khusus Bu Pras niki nek wonten ganjele abang-abang ngaten ketoke iso. Wis mau. Kan mau Bu niki tambahi, tak goleki tambahan ya Bu. Ya delokno no. Sampun nggih Mas Gading. Nggih. Matur suwun nah, Bu Pras. Ganjele top. Top mah. Kantek hoyak. Kaya nek cacing dibanting karo nggo pakan iwak kae lho. Wah. Ngene. Aduh, ya. Makasih tadi ada Bu Prastiwi, ada Bu Neti, ada Mbak Wahyu. Lah menika saniki request dari Pak Putra Dikari sendiri. Kalau wingi sampun dipun garap gendingnya Loro Ati 2. Niku kula kalih Pak Putra Dikari sendiri. Lajeng monggo persiapan Mbak Tatin Lestari Handayani kalian Pak Katno. Ini yang kita simpan buat nanti akan memberikan fragmen Roro Jonggrang setelah ini. Wah. Saya dipikir saya arep kepiye, saya WA-an dulu Pak Katno karo Mbak Tatin. Oh nek perlu gawe grup di broadcast ya. Nggih menika Pak Putra Dikari monggo minggah pepanggungan mengke duet kalih kula Loro Ati 2.
Ya saiki ning mburi kono ora apa-apa, ning mburi sik jajal-jajal sik arep kepiye gitu loh, Mas. Katno kalian Mbak Ingkang badhe Tatin. beksa. Beksa. Nggih, menika lara ati dua nggih, Pak. Nggih, monggo menika lagu enggal WL menika. Siap, menika harapan warga laras. Ki keter. Ayo. Ayo Pak Dino, joget lho Pak. Enak warga laras iki. Ayo Pak, iki lho, kenyang. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggonku tresno. Neng nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Pribadi iki ora bisa tak gedhepake. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Ando tresno ngundang baliking asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe kelaning rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Wis milih tresnaku apa dheweke. Wis milio Wis milih dadi bojoku apa bojone. bola bali Bola bali mung gawe kelaning rasa. Rasa tresno. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Ngandeng ayam gandeng pangajab rino lan wengi. Bola bali mbok aja nglarani ati. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu kelawe lara. Arep ora bisa ditambani. Pribadi iki ora bisa tak gedhepake. Waras sliramu jejer dheweke. Anggung tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku yen nyandeng wanita liya. Wis pilih sayang aku apa dheweke.
dadi bojoku apa bojone ora bali mau gawe gelane ati sliramu ora bisa jaga Rasa tresno sliramu ra bisa jaga mripat iki enggal paringan marah keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajab rino lan wengi bali baca larane ati. Matur suwun. Belajar menika. Matur suwun nggih Keter. Wah, mantap. Puas to Pak niki? Wah. Tasih wonten apa, Pak? Pagodaning katresnan. Wis siap nanti akan dipinangkani. Wis iki wis kaksenan urung Mbak Tatin karo Mas Katno? Wis do wean. Wis weanan mau. Wis kangsen ya Mas. Wis ngerti to weanane. Kira-kira wis wangun dipentaske Wah, durung? jan urung. Wis, Ding. Wis. Ya, kita tampilkan ke muka yang ditunggu-tunggu oleh hadirin pemirsa live streaming. Iya. Tatin Lestari Handayani Iya. dan Katno. Yes. Mangga. Seruing janmo-janmo kangkung jatah jiwa. Para mayarsa. Iki kudu ana sing ngacarani iki. Mamat ndi ya Mamat? Mamat kene di acarani rene sih. Di acarani. Kene. Wah, Iki sing khusus narator ya, Khusus, narator. Kene oh, cepet. Saksek. Satu. Set. Monggo Mbak Tatin, Mas Katno. Roro Jonggrang. Mimike durip kesing. Bukan sike, iki ora ngerti ceritane aku. Ya biasane sing ngecriti kowe kok tekon aku lho. Lah ya ora karo kowe lek cerita. Ceritane Bandung kuwi arep ngepek bojo Roro Jonggrang. Ya, Ning Roro Jonggrang ora gelem. Roro Jonggrang duwe bebono. Ngono kuwi ora diduduhi wis badar kok ya. langsung sepedi wae apa ya? Ah mek ora ndemok aku. Ora tas kok kedewan. Muga-muga. Jonggrang. Gandeng Keraton Wonosegoro wis teluk marang Bandung Bondowoso. Mula bambangan hebat. Kok sithik to, Pak? Aja diganggu ilang. Kok sajake ana swara tanpa rupa? entut. Kudu entut. Ora ana gandane ning kok rupane kaya ana sajak nglegi-wegi ana. Jonggrang. Jerunggang. Sapa iki? Aku Bandung Bondowoso. Bandung kok cilik. Ya sakanane. Ki Bandung. Kudune nek Bandung ki gagah gedhe dhuwur ngono lho. Sesuk ora dhuwur dhewe. Lah lek gedene Gedene ya kala-kala wae. aku kepengen sing gedhe dhuwur. Kene dong. Sapa? Sing usul kowe ta mau. Bandung? Piye? Ana apa kok kowe
marak sowan nang kene? Gandeng Keraton Wonosegoro wis teluk marang Bandung Bandawasa. Mula kowe dadi putri boyonganku. Kowe kudu ngladeni marang Bandung Bandawasa. Buat. Kok penak banget muni dadi putri boyongan? Apa aku padake aku tresno karo kowe ngono apa piye? Ya tresno mengko ora sithik-sithik, beko sithik iso tresno. Ora iso. Nek jenenge wong wedok kuwi nek wis muni ora ya ora. Srengenge kang miyos Anggo nembang barang. dalu gelem ya Jonggrang Kok sita Bandung urung sida-sida kok wis ngauni gelem ki. wong yusun kawulani piye Jonggrang gelem ya Kok piye arep demok? Kok sik lho Bandung. piye Kowe kuwi sing mateni kakangku. Apa ya aku iso dadi bojomu nek kowe sing mateni kakangku lho. iso wae waton kowe Kowe iki nganggo tangan kok nek kowe piye? Hah? Maksud lo? Kowe iki nganggo telunjuk ngene kok. Kowe Hah. Yo. Hei, tangan sisimu kan ya iso ngacung kowe, ngono kan? Kok kowe pokoknya gelem sing wedokke sapa? aku Wegah. Wong kowe cilik kaya ngono kok. kekonangap yoring gelem ya Jonggrang cak jegatin Ja aku ora seneng karo kowe kok ya meksa-meksa aja ngono kuwi ta ya. Ndong Bandung. Wong wedok iki pinang-pinang lho siji loro ana 9 mbok milih salah siji kowe. sing tak pilih ya ming Jonggrang Sebabe apa? wis pokoknya sing tak pilih Jonggrang Ora ana kudu sebabe kudu mbok tokke. sebabnya wis digarapingi saiki garek neruske duwet alit reruntungan alah nyuwun Aja ta Bandung kok ora ngono kuwi tantang aja nah. Wong aku ora ngopo-ngopo kok wis jedit-jedit. Lah kok ora agresif iki piye? Aku jan rada nek ketoprak. Kene, Wan. Hei, nek jenenge wong lanang koyak-koyak iki ya kaya ngono kae kok meneng wae. Ayo wong lanang kan dhewe-dhewe kok. Oh. Ora padha. Oh, dadi iki caramu ngene iki. Caraku ngene Oh, iki. kepiye njajal baleni? Wis mau kok dibalani wis jupuk wong. Ya aja nganggo ndredeg. Tak andani ngene ya, Ndung. Piye? Aku gelem dadi bojomu. Nganggo syarat apa? Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Wah, Bebanane saguh. Saguh. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Hmm? Oleh dibantu.
Ya ora, kok oleh dibantu. Kowe sagoh apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Mengosos. Ngene. Oh, disawer Pak, siap. Bandung arep iki? Ora. Kowe kok mung diklumpukke nang kene mung didum. Kok sik sadurunge deleh kono tak laris. Melu pengen laris apa ora? Tak dumukke. Wis rasa. Ngendi sih pengen dilariske? Wis sak kono kuwi dumukke kono lah. Aku gawekno candi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Sago? Tak sagoi. Yen ngono gawekno saiki. Ya. Truk. Ayo. Konjuk truk. Menek rampung. Ya gek semedi, gek diiringi nganggo apa ngono. Oh. Cepet. Gawekno candi. Lihat apa piye lihat apa? Bentuke ngono banget. Para wargaku iki ben Bandung ki ora iso dadi dadake candi cacahen 1000 sedina sewengi. Ayo padha kluru kabeh. Bandung. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe Udanani. udani. Masa Mula kowe gelem ora gelem dadi bojo. kok sik to Bandung? Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung, ora Ya. percaya. Hitung. Ditung kono sebelah kono. Ana 300. Kono 300. Kene 250. Kene 50. Piro wis en? 100. Ya ora. Bandung Piye? jumlah candi kurang siji. Lho. Candine sapa pun jelur. Wis jangkep 1000. coba. Orang jangkep iki ming 999. Yen ora percaya hitungan. Kurang siji ta? Ayo, berarti sing siji kowe, Bang. Lho. Siji ta? Aku ki rasane Rasa kesusu. ora iso ngetoprak. Iso. Sing rada seru suarane. Mike dicerakke kene. Kene lho. Iki lho. Mik modele kene sing seru. Ayo, Berarti kurang siji ngono. Cepet. Berarti kurang siji. Lah makon iki piye? Aku kira dong. Kurang siji genepe ya kowe ngono lho. Mau lakon kurang siji. Kaya salah manut. Kurang siji. Gendepe kowe Jogra. Yo, gendong dipindah. Wis men dadi patung wis ben. Yo dipindah. Iki kudune dipindah nang Dipindah Prambanan sik. lho. Digendong lho. Kok dinenge wae iki piye? Wis nyang-nyangan kok ora kedaden iki piye? Pindahan dhewe. Ra tanggung jawab iki. Menika sampun Mas Nggih. Gading Mbak Elisa. Aja mudhun sik, sekalian ini ada permintaan. Satu sesi deman dari Ibu Sri Sulastri utawa satunya adalah Kembang Rawe. Menika nggih pamundutan dari Soden Surabaya. Milih yang mana monggo Mbak Tatin? Milih. Napa, Pak? Sesi deman oh nggih Bu Sri nggih, siap. Langsung mawon. Luwih becik patenana timbang perpisahan.
Tatin. Yo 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 yo. Goro-goro Kang Gareng. Ya, Truk. Acarane mau ning Limbuhan wis diaturke. Wis diaturake iki persembahan saka grup PKWL Klasik. Peduli Kasih Warga Laras Klasik dene acarane ultah utawa ulang tahun PKWL Klasik ke-1. Sap. Selamat ulang tahun PKWL Klasik ke-1. Semoga PKWL semakin solid, mangun kekadangan, daya dinayan, bantu binantu, pokoknya sukses selalu PKWL Klasik. Amin. Ngiras pantes nderek Mangayu Bagio HWD HWN. Mulane iki pancen Pak Gino ngersake lakon Dewa Amral. Lakon Dewa Amralku padha karo Pandhu Swarga. Lah pamriye ya mumpung tanggal 7 November sesuk iki ngepasi HWD HWN kanthi lakon bengi iki ujube sisan kintun donga kagem almarhum Bapak. Mugi-mugi sowanipun Bapak kula almarhum Kisuna Nugroho wonten ing ayunaning Gusti dipun paringi pangapunten sedaya dosa kalpatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun satemah Bapak kalebetna seda ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah kagem Bapak kula Kisuna Nugroho, khususon almarhum Kisuna Nugroho bin Suparman. Al-Fatihah. Nggih, cekap amin matur sembah nuwun. Ayo saiki caos panglipur tetembangan meneh. Mbok menawa isa ana reko wis. Wah, Jan. Otak watuk iki. Wis pirang dina ya aku watuk-watuk kowe. Wah, iki. Wah. Covid, Truk. Covid. Lah telat to,
Ora. Oh lah, iki mau kok tumben gara-garane wis siap-siap. Tuk lah. Entang. Ngono kuwi sih aku. Ayo manut Mbah Geter. Sing garap iringane Kanjenge Mbah Geter. Oh, iya kan yo piye to? Wis siap-siap wis kemrutuk kene iki. Mikir lagon songone. Waduh, iki piye engko? Jebul meng tundruk. Terus lagu mau kae. Ayo wah jan. Ah no, Mbah Geter iki wis to. Nek kowe iki kangelan lho. Ha iya. Mulane kuwi. Aku ki jane pengen ngetokke sing kae lho. Sing endi wis ora aneh-aneh. Bangane gagal to, malah isin kowe. Heeh. Nek iki mau jane iki ning omah arep tak tokke. Mergane ning omah. Heeh, ning rekamane kuwi. Oh iya, Dik. Wah, Jan. Gong mbok omongan, Gong. Oh iya. Mumet e sirahku kuwi. Kan mau rong mari sih. Ngapa Kak Mumet iki? Mbuh. Mau ki bar keramas mau lho. Bar keramas ki terus dadi nyut-nyutan. Ketoke mergo nganu. Enter win. Apa? Enter win. Enter win ki apa? Enter ki apa? Masuk. Win ki apa? Angin. Ah, enter win masuk angin. Weh. Kuwi ketoke masuk angin. Oh. Tapi wis mari apa urung? Domonge isih mumet ket mau. Nek kon isih wis mari apa urung? Ah iya. Dinggo nembang-nembang mengko mari. Nyatane mau liburan tak nggo nonton ya ora mari kok. Ayo iki mengko ki mari iki. Iki jam pira iki? Ha. Jam 1:32. Iki kok jam 1:35 ki mari. Rok. Ora ngandel aku. Terus mbok omongan terus, emoh. Aku wis kentekan bahan kok. Kowe wae. Aku ya kentekan bahan terus. Gareng wae kowe men nyangkem dhewe kowe matamu. Kon omongan dhewe ya aku ya ora iso. Ayo. Anu. Iya. Lagi ki nganu pertanyaanku ki ora sitok ah. Aku kok nganu ya. Ya sapa jenengmu, Truk? Nah, Truk. Truk. Ketok iki aku mbiyen ki tau melu kancaku mayang, ta. Nah, ning kono kuwi aku dideke, Truk. Aku dideke ning kono kuwi disini-isin aku. Wah. Ditangkap dadi bintang tamu. Ning nggon tulisan ki dengan dalang Ki Reza dan Ki Gading. Lah mongko aku ki bintang tamu tulis dadi dalang. Terus ngisole Ki Gading Maukir dan Febrian. Wis meng kuwi tok. Piye? Saiki mbok wonge endi sing ngunggahke aku? Mikat. Wola, keparut ki. Parat. Kok tekan ki, Za. Kok terus mlayu ki aku ki durung balas dendam sih. Aku tegel aku nek saiki. Tak pidana pati lho kowe mengko. Engko Surya 16 wis. Piye? Surya 16. Apa Surya 17? Wah jane atruk ya pe anu. Aku ki geli krungu kowe iki. Iya der, wis. Ra gayeng-gayengke dhewe. Ra masalah. Oh to. Teng.
Wah, meneng yoan. Nembang-nembang. Heeh, aku pengen wong donya. Nggih. Biar oke. Mong sirawa marati dasar kewas kandas luas sak solae jondo kembang melati ngambar-ambar amrengangi ngagem rimong melati kamembui kaning ati kaya macan lan pantese tledak tledok sate tansah dadi nguji mate angandika arum kumebyar katon wajane kang pindha mustika saepa entang ing panggoda santosa ing lahir batin. Sampun Bapak, mugi keranan ing penggalih. Oh nggih, sampun niki. Pun. Nggih. Nggih, tenang. Wah, aku sebagai jiwa anak muda telek. Jiwa anak muda apa wis tuwa ngono kok. Mburi iki ana sing gawe kopi pahit apa ya? Kopi pahit Dios. Apa ya? Aku pengen jali-jali. Oh, buah mawon.
Wah. Terus wonge wis metu apa piye kuwi? Waduh. Jan ketengkep teles. Kecekel. Kok ketengkep? Aku kuwi yo biyen ki tau. Aku arep cerita meneh. Aku to saka kene dikon nyusul kon nunggoni wong mayang ning ngendi jenenge Udu Punda. Neng Magelang kono. Wah. Mlakune iki 2 jam ana ngalon-alon. Tekan kono wis telat. Nonton. Wah. Jan kesel panas-panas kok to. Isih kon nusul tekan kono Magelang. Wah. Awan-awan kok to. Wah, jan putrane Pak Jumbuh ki ya. Ha to, Dan. Ha to. Iso sak suluk-suluk apa to apa ngono. Aku ki seneng nek nyiksa wong ki. Ora diajakke Pak Jumbuh ya. Engko ndak aku diseneni. Wong nglanjutke lagune mosok akeh banget mo. Apa ya? Sik. Wong donya truk ra ono. Wong donya apa? Lah lagu iki atruk ya, Pik. Wis metu. Ayah, uter. Wo, ada yang minta lewung. Jane iki kesempatan iki jane. Ngeteke kok to. Kae si Reza mau kae. Kon joget lewung. Wah. Mempeng lho iki. Sapa mungsuhe? Ingkang nyekar sinten? Ingkang nembang. Oh, Mbak Tatin. Loh, musuhnya Mbak Tatin lho. Piye? Kok wegah piye? Jare gelem wingi nek ana Mbak Tatin ora muni gelem. Aku susuk mo lho nek dideke. Nek tapi nek ana Mbak Tatin ra apa-apa aku gelem ngono kok. Heeh ta? Yo. Aja mesake aku yan. Mengko wae tanggap dhewe wae. Iso ana kembang rawe. Yo. Apa sih iki? Kembang rawe sik apa lewung sik? Kembang lewung? Piye? Yo. Lewung dulu ae. Lah situ minta lewung. Oh nggih. Mbak Tatin lho. Golek kanca. Sapa kancane Mbah Geter apa? Mboten. Mbak Tatin. Oke. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Iya. Masih semangat, Le? Wah, masih. Iya, harus semangat ya. Masih muda. Ya. Iya, masih. Iya. Wes ya. Nah, isih ket biyen jaman almarhum bapak tekan saiki. Isih ngono kuwi. Jenenge wong Lampung ya ora cetok kok. Cetha wae. Arep melu-melu bapakmu. Ora, ngecetha kok le ngomong ki. Ora. Pahit. Iki aku dikancani sapa? Siapa? Sapa terserah. Heeh. Mbok aku ora arep nunjuk. Mas Nana. Eh? Ah, to.
Wes tak nehi saran kok malah Mas apa? Mas lele ngono kok. ora. Oh iya. Ora. Oh. Heeh. Apa dhewe, apa piye? Mbuh manut lah. Mas lagi, Mbak. Loh. Oke, aku krungu bisik-bisik. Mas Kiswan, Mas Kiswan. Kowe arep maju pentas ra. Hah? Ayo ra apa-apa ya isu-isuan ya. Oh, orang aku rebab kok le. Ra kowe pengen les sawer ora? Pengen. Sawer. Ayo kita selawe. Hah? Monggo, sinten, Pak? Nah. Udah aku sing ngomong ah. Ayo ndak silak esuk. Heeh. Silak ingin. Ayo ge ngadeg mau. Gur ngadeg kowe ndadak suwe. Oke. Lagunya Lewong, permintaan dari Oh, Pak Bambang, nggih, Pak. Nika kalian Mas Kiswan Rono lho. Nggih. Kok esuk-esuk aku. Kono. Isine benar. Alah biasane kowe ra duwe kok dadak. Saiki wis isin. Wis tuwa apa? Kanca-kanca do jeleh jan aku. Ah iki kan permintaan, dadine ya tenang wae. Permintaan ora apa-apa. Iya, aku harus ngomong ya Mas Gading. Apaan? Ini adalah satu bukti bahwa kita tetap menjadi satu tim antara Sindian-Sindian dan Poro Wiyogo. Karena banyak yang ada di streaming tuh katanya Mbak Tatin keluar dari Wargolaras. Terus Mbak Elisa keluar dari Wargolaras. Dan siapa lagi? Ternyata kita masih solid. Solid. Ya. Bukannya kita tidak ikut Wargolaras, tapi tapi kita itu ada jadwal masing-masing yang sudah duluan. Kaya wingi kaya tanggal 28 aku ro. Mbak niki ya izin. Lah kuwi Mas Kiswan keluar dari Wargolaras. Ngono. Napa job bintang tamu. Terbukti ulang tahun PKWL ini semuanya kita menjadi satu dan kita masih solid ya. Iya. Sesuk tanggal 2 November. Semoga dikasih 2024. kesehatan. Amin. Besok bisa apa? Iki toh. Heeh. Sing mayang aku. Sing rasa mangkat. Sing apa namanya dolanan? Kangen ya aku. Wow. Lho. Sekomburi, awas, Endo. Aku rak ya ming padha karo bojomu. Alah ya padha ya beda kok. Tetep ya. ana bedane. Ora ya kowe iki ngapa to? Aku wis ngepet lho. Sadirono. Saut. Susut ora iki ora nganggo prahmen. Prahmen dong itu. Ya yuk. Mas Wahyu. Piye? Oh iya. Yo. Yuk dadi liwong yuk. Ayo kono. Aku joget ya. Iya masa aku sikik. Ngono aku Ngopo? lah tak enteni 3 dina. Dadi liwong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus kantilanku godho ati rinten siang dalu
joget ki kok mah nyunyuk-nyunyukke apa? Ya isone ya nang kene kaya. Ora apa-apa. Modus. Wis soalé nek nang ngene iki demok ngene iki angel. Loh. Demok bayar lho. Kulino aku bayar. Alah kowe biar dibayari. Ora tahu bayar dhewe ya. Apa? Bab apa? Lah bab apa? Demok mah lho. Ya apapun kowe ora tau ragat. Ah iya aku Aku ini ragate isin. Yo kae. Delok kae lho. Cocok dian tenan. Sabda pandita matu. Aku ki saweran iki kon ngetrike nang bandara Masih nyawer Mbak Yuku, Mbak Sri, Kalimantan. Terus iki dipek kowe nggo tuku bensin. Lah iya iki wis dong nek nge-Grab kurang yo. Wah, iki ora. Aku wis ora njaluk Ibu Pak Gino kacau ya. Kok karepe ya wis. Gampang kok nang bandara sih lho, Bu. Rapopo tambah-tambah. Sapa ngerti iso diboyong nang Banjarmasin ngono. Iso. Iya ya Pak ya. Muga-muga deal. Amin, amin. Kok deal iki? Hah? Jare kok ora sia-sia jare nang Banjarmasin. Sia-sia ya kok. Pakan boyo. Tuh 50 lumayan tuh 50. Ya lanjut ya. Lanjut. Yo. Kita sol iki. Kalah aku ora omong. Wis mengoy. Wis mangap Wis mangap ya diganggu marai kakul ya Mas. Oh, malah tuh mangap. Lah lagi lho krungu sel ngono dadi. Sak dhewe ya. Sabda pandita Asah pampomat pamit dibalen-baleni. Pamit. Sih merasa gremeng.
Iki kurang pirang lagu meneh iki mau? Ada Caping Gunung, ada Kembang Rawe. Kurang dua. Dua aja. Caping Gunung sik wae ya. Ya, Caping Gunung sik ora apa-apa. Sing nembang? Sing nembang sapa? Asik iki nek Mbak Anting ketoke ya. Oh iya, Mbak Anting juga bagus. Bagus. Sing bar nganggul apa jenenge? Kilipen. Gincu. Dikancani. Kancane sapa? Ya loro-loro menan. Ya Allah aja lanang to. Ora apa-apa lanang. Aja sing bojone wong. Iya to biasane. Biasane Nek konangan yo ngakune meng kanca. nganu karo nganu wae. Aja ro Bima jeleh. Waduh. Wis jeleh iki wis kerep apa ya? Nganu wae kalih Mbak Elisa. Aja. Karo Pak Tusio. Sing meteng oleh gawe. Ayo Mbak. Karo Mbak Agnes, gitu Pak. Nggih. Ayo. Cepet toh. Cepet toh, Gek. Aku sak kebelet pipis. Ayo. Yo pasukan 150. Nganu Pak, mboten bawa ta? Mboten langsung mawon. Alhamdulillah, Jan. Denakake tenane Pak Gino. Wah lah. Oh, ayo ta. Ayo ngono kuwi ta. Kaya koncone wae pisan. Nggih. Langsung ya, Mas. Nggih. Capek gunung dikon capek gunung. Waduh. ngomong. Iso. Ayo. Ora sama Madura.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.